niku gembleger kula wae kalah gedhe kalian jenengan. Nggih. Niki kalih promosi kula sing rias niki bojo kula rias temanten. Oh, ingkang garwa. Nggih. Nggih. Terop komplit. Nih. Oh, saking panjenengan nggih. Nggih. Ah, kinten-kinten badhe pinten ngeten iki. Halah. Niku nggih derek ya Mbak, Pak. Oh, nggih. Niki termasuk sepupu nggih. Ngoten. Ibu kula niku Mbak Yune Mbah Sukiyem. Oh, ngoten. Nggih. Kula menika jebul nggih duwe dulur teng Magetan niku. Sinten? Lah, namine Pak Bambang Sularso. Niku kalih kula nun sewu. Beda bapak, beda ibu nggih. Padha niku. Nggih. Lah ning mbahe, nggih. Mbahe Pak Sularso kali mbah kula niku. Lah niku nggih benten niku nggih. Oh, berarti sampean padha kalih kula nggih. Pripun? Jenenge asline nggih dulure kancane kancaku. Oh, nggih, kancane kancaku. Nggih. Sami. Nek kancaku dipek. Ha ya ngono. Nggih. Monggo, ya sapa, Mbak? Monggo kangen ning ati. Mang pilih Mbak Birgita. Napa sinten? Siap ora? Monggo, nggih. Nggih ditarik to, Pak, niku ben iso jumeneng mergo. Ah, mboten, narik ku kleru gitu. Sampeyan lek ora gelem narik kok ditarik genti lho. Pak, minta tolong dong, Pak. Kok geting aku. Wes, anggere sing wedok meni minta tolong dong, Pak, langsung bringose tetel kabeh. Nggih. Monggo. Kangen ning ati. Digarap ketawangan non. Sek to, Pak, aja kesusu sek to, Pak. Kita intermezzo, kita perkenalan dulu, ngoten lho. Cocok nggih Bapak Ibu nggih. Oh. Pak Win, napa garwane nggih enten iki? Enten layak wedi sampean. Nah, nggih. Mboten. Sakmenika kan kula kan ibaratnya kan putrine jenengan to, Pak. Kula kan saulan iku. Lho, mboten to? Mah, Pak. Wah, lah moh Pak. Ayo bejamu Bir, nawe kok ora entuk apa-apa bar iki. Pak, jenengan wau kan nalika sampun nyugatani kula sak rencang-rencang sinden niku wau maaman to. Kula dugi mriki niku Pak Winardi niku, ayo Mbak maam, kayak nanti kangen maam ngono lho Pak. Terus sak niku ajenge tangklet jenengan. Kula niku sinden sinten ngoten lho Pak. Oh, dereng tepang lho mare. Oh, dereng tepang. Kat mang sore ki ora kenal Pak. Belas ya Allah Pak, Pak panjenengan bagus men to Pak. Brengos lho Pak. Jeng. Hati-hati Pak Win, anggere sinden wis ayo ndang digarap kok. Oh, dadah wis kesuwen iku ilang iku mare. Iya ya Pak, iya. Sabar Pak, sabar. Hatine Bu Win ning jero karo tutup-tutupno ngono. Nggih. Oke Pak. Nggih, niki kagem piantun wonten wingking ingkang gawe wedang wau nuwun gending menika. Nggih, siap. Siap. Kangen ati. Nggih. 500.000 ya Pak. Boleh boten Pak guyon. Karo kene ya ora. Ora siap kene. Ayo. Nggih, Kyai sepuh ki aja disuwuni arta ning disuwuni Pak? pangestu, ngono lho ora. Yo, tak dongakne ae. Nggih. Dongane pripun, Pak? Muga-muga nanti paringi jodoh. Amin Pak, amin. Jodoh piye niku kalih wong lanang boros kok Pak niku. Waduh. Nah, kuwi. Monggo dipunaturaken kangen ning ati kunjuk dumateng sedaya panitia. Yuk. Sewing tuju welawasen kowe tunggu pamit karo aku wong ayu pembudanku susah mung kangen siramu